Nah, iki berarti saya iki tak video Mas ya. Nggih. Iki berarti 275 ya. 75. Kayak vaksinnya 10 ya. Berarti Hah? 5. Hah? 5. Lah ya maksudnya kan 5 ekor. 105 ekor berarti kan semua sak vaksinnya 285. 80. Udah guys. Mas Khairul lagi guys. Ini bibitnya agak besar-besar guys. 3 jari, ada yang 4 jari juga, hampir 4 jari itu. Kira-kira kurangannya kapan Mas? Ya paling mantun niki longgar. Ya maksudnya agak jaraknya agak 1 mingguan lagi ngono ya. Oke. Gue kayak nurek-urekan nah. Jane iki ora nggih apa-apa ning nggih dokumentasi. Ngene iki aku yakin Mas, lek sakmene iki yakin aku istilahnya apa mau ya enggak masalah keteleserane anune iku lho apa kuwi untung rugine ke depane iki yes pomo dikatakan rugi iki tipis ngono lho ya soalnya angka kematiannya wis pomo bisa dikatakan tidak ada. Andai kata mati siji loro wajar. Sementing ora sampai sampai 20 ke atas sakmene mati 20 ke atas ya remuk. Nggih. Gedhe iki sak pole karo sing komedian wae Mas. Nih enak sing rada cuwilike padha wae. Tapi ya ora akeh, tapi rata-rata ya gedhe. Nah, menung-menung kan. Ya sayangnya banyune urung metu jentike. Oke, padahal seminggu lho iki. Nggih, tak biarkan seminggu lho. Lagi mulai ini tanggal piro to lagi? Pokoknya seminggu hari ini. Tapi selekas ijo anu banyune. Makane sesuk Mas ya. Napa? Orang dina lagi dipakan. Kesit. Anu apa kuwi jenenge? Sherlock ku saiki wis muncul Mas. Wis ana di setting Mas CCTV dek ini. Jenenge anu Zeki Formosa Laupan Gurame. Nggih, anu apa kuwi? Ya kuwi. Apa jenenge? Sherlock apa jenenge? Apa ngono kuwi jenenge? Map. Arep muni map angel. Google Map ngoten. Iya. Dan di sini tak kei. Lah kok ilang? Mungkin ya ndak tahu anu lek enek wong moro rene utawa Shopee, Lazada barang ngono kan ora kuwi sing tak dudohne. Dadi sisi ilang. Lah iki kira-kira ora ilang lah. Soale enek gamane kanca utawa anu tuku pitik, tuku wedhus, tuku iwak tak dudohne map kuwi. Dadi ben gak ilang. Iki ngecupres ora ngecomne wedang iki piye sik anu tak. Dak Mas, wong karo anu kok. Tekne. Iki ya video lho Mas.
Ini suara kata-kata hari ini Rita. Nah, ini Mas Ipin. Bagi yang membutuhkan CCTV, Nah, gue loh, sebut nama Anda 3 kali. silakan hubungi Kang CCTV. Nah, Kang CCTV. Ini siapa Mas lali ada ini? Ya Kang CCTV. Ya Kang CCTV. Ah, ini nomor iki wis tak catet lho, ya lali dah. Andri. Iya, Mas Andri. Sing tak eling-eling karo Mas Upin Ipin kaya ya. Berarti tiap kali. Iya. Upin Ipin Malaysia. CCTV. Heeh. Wedange sampean adem, Mas. Wedange sadem, Mas. Tae. Ini kan lambung labang ini pemuda kan aman. Oh iya, oke siap. Ya, ngetek nih.